Kanong Gerbong Bagus. Apa kayak? Ya.
Lah yo kan sore ora ngadus lah. Lah kuwi karo Pak Senowi didusi banyu gede lho. Kuwi mandi lho kuwi. Ngapur ae kowe. Kuwi wong wis didongani terang-terangane danyangan mandi kembang pitung rupa lho kuwi mangke. Ngapur kuwi. Lah kok gak kena yo wis diblak bocane. Lah kuwi mong kan sesek kuwi mong kotangi sapa sing wajib kok kuwi. Cek arek sik kadang-kadang ada. Aduh, kotang. Yo masih ra kena kok jajan sampean pepene lambene sampean iki. Yo iki yo pas sing angel yo iki yo. Piye. Lah ora disebul gur. Guru nota guran. Ora. Lagi mah kaget tak gendongan ge capil. Lah metune kiwo iki padahal. Ora kena iki. Itu bos apa bos? Kuwi mong wis dicoba montro. Lah ora kena iki yo Jun. Lah piye dijak? Dede boy boy. Aus. Gusti Pangeran Gusti Kakang Jagat. Kawula ditambani pangestu. Apa sing kaya sing ana sajroning kedhi punika sing tak cekel wonten ing tanganku. Saksenana. Ayo. Ora. Nyapa? Wae jopo motor pada dipo saweran iki. Lah sawerane wis oleh kok. Wae tanganku didek lho, Bos. Wah. Iki ijole. Hah? Wah, lah iki. Lah iki ibu-ibu metu kabeh. Iki lah, ya sing diteni iki ya. Ayo iki. Yo, ayo aja. Pak Seno padang iki. Aduh. Ayo kuat, terus ya. Apa tuh, Bang? Woi, kowe beko. Ayo. Apa sing tuwa aku melur. Kakak ganyawan ngabar. Ingkang sami ngebaki sajroning langit Pancabaya. Wis. Aden. Lha yo. Ayo, lah. Memang kenapa bu? Sing salah kowe. Ora, lah kuwi mau kok iso buablan kan kok mburi barang iki to, Bos. Kowe salah wae aja mburi kono lho, mburi bariket. Hah, berarti lek ngono tanganmu kiting. Kita apa saja beras? Kuwi mau Ben, Kita apa saja beras, Bu? lah yang kuwi lho. Iso nyekel bener ya. Nyekel beras. Nah, berarti kiting menang. Terus muga-muga dengan kayak hanya saya ini ngono lho. Amin. Lah jadi ini muninu ora iso nyekel beras. Lah iso ora? Lho yo wis, yo lebo. Berarti goblok, berarti mangan ora iso nyekel beras kowe. Wong apa emang anti kok wae? Loh, goblok. Sadurunge dadi sego apa? Intip. Lah iya. Cempoh kowe berarti. Nah, apa? Saat itu sego intip. Nah, intip lho, salah aku yo. Lah ya Pak Eno piye Pak Eno iki? Ora menan cah loro, meneng ya kan wajo to. Jangan to. Jangan to. Apa ki? Apa ki? Nyapa. Ketoke iki mau aja dicoba jam ini salah iki mau. Lah apa?
ngono. Hati-hati lo. Kene bahaya lo kene. Bahaya lo kene. Piye. Oh, ngomongnya kira dul saweran. Oh, etrek. Gambung. Aku Etrek. ora paham kok. Etrek, Bos. Piye? Lah. Lah, apa nih tangan, Bos? Lah, kono ya. Piye? Yuk, loro goblok. Ayo, Bos, loro, Bos. Tahu kan? Udah. Ata joje, mau ini. Amin ya, ulen. Ya. Rugen. Aku ora paham. Oh ya rugen. Orang Jo. Men silam. Silam Mas. Iya. Mas. Oh, ngono. Apa baik? Lo kok ngapain? Gowo dadak gemak nenek. Ojo bocah rane kene sing muni dadak gemak. Ganine kae lho. Wong Ponorogo. Wong Ponorogo. Di Lah wis sing kuwi. Asli Ponorogo kuwi. Ponorogo ne. Ponorogo ne di. Ora roh aku desane. Oh, ya wis. Yo. Emang tak teko emang kon maju ini emang tak teko emang